Sudah ngantuk apa belum? Masih semangat? Kedinginan? Ada yang butuh kehangatan enggak? Peluk. Lagunya apa ini? Lagunya apa mas? Arum-arum biongko toh mas. Hah? Yang belakang terlihat gak ya kecantikanku? Kelihatan tuh. Jadi malu aku. Apa mas? Hah? Jenang gula? Ya ini. Maksud jenang gula? Oh, lagune sing gaya. Ini jam-jam rawan gini nih. Kudune lagune sing keras. Campur watu. Semen. Lagunya apa ya Pak? Egone wong tua, ayo. Oh, ego wong tua. Ego wong tua. Sing ora nyanyi bali wae. Apa lagi keras. Nyanyi kowe apal ora? Ayolah, nyanyilah. Oke. Oke Mas ganteng. Sing kene apa lora iki? Kok sik raku mabur-mabur iki Pak, sedekah iki Pak. Aja dong ide lho ya. Sik tak benekne sik iki. Ora ono sing jaluk di. Sing kene, sing kene. Ning keluarga. Asik. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen yene iki takdire kuduki mergo disanggalan Tuhane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane yen anak sing rusak omahe. Saleho kaya budaya masih bersama Turangga Subuh Kuasa. Cerita sing
sing rusak omahe. Ojo ngasih anak lagi korban berjuang ning jalan dewean. Ora ono sing jauh dilahirke ning jalan sing kaya ngene. Tak mana tepuk tangannya? Ya, mana tepuk tangannya? Lala Atila. Acara malam hari ini diselenggarakan sepenuhnya oleh warga seluruh dusun masyarakat Jambe dan